Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Mama Dilan. Lagi bojoku ngirimi aku video lagi rewang dek sebelah rumahe. Lagi anakku wis standby nang ngarep pintu masuk iki, ngerti pake gawe video wis langsung melu-melu ae. Lagi suasane kampungku lagi hajatan iki. Mantu dekorasine yo apik, gak terlalu mewah, sederhana. Tur hiasane yo gak terlalu rame. Lah iki ibu-ibuke wis padha teko becek, ngarani wong ngawi jagung. Iki anakku ngongkon bapake kongkon moro ning mburi didudui kon gawe video rono jan bocah saiki pinter-pinter kok. Nek kon gawe konten ya pinter ya an. Bocah semono kae padha sibuk, kae sing enek sing nyateti, enek sing nganune apa? Mbuh rembukan apa kuwi sing dirembuk. Jajan apa-apa kuwi. Kan soalnya tamune kan enek sing wis teko. Lah iki bojone Lie bojoku. Lah iki padha sing nata mangan iki sing ngraciki panganan. Kae spot sing masak ning kono kae nggone. Lah iki tempate gawe wedang iki ponak aku ki jan. Iki ning buritan ki gawe wedang, enek sing nyonggo ajang, enek sing ngombe kopi. Wis pokoke serba ada pokoke ning kampung ki. Trai wis wayahe sore, wayahe ingon. Lah iki bojoku ki nang arep meneh. Alah iki wis ganggu ponak aku jan. Ora ngerti nek disyuting. Dilebokne YouTube. Nah iki bojoku arepe mengarep meneh soalnya musik iki wah jan buanter ram dadine kan wis timbangane kena copyright ya wis mending tak gawe suara belakangane. Ini iki lho seneng guyub rukun karo tanggane, dulure, karo kanca-kanca. Kepengin kumpul tapi ya piye meneh. Seurung wayahe pensiun. Lah iki ibu-ibu yo wis teko ki apa sesuk gak kepengin delok mantene to, Bu. Lah yo piye wong sak kampungku ki bareng ki wong loro sing mantu. Sing sitok kuwi sik dulure teko. Bapakku tunggal mbah. Dadine yo wis repot iki tanggane yo mantu,